Aku gumun banget kok jaman saiki gumun. Trimo ora ora blanjane ing supermarket sak nyukan toh lho kebutuhan ngene omas selama pandemi l. Duwe dene iso kaya wong areping ning minggu ya to. Padahal monggo trimo blanja terus balik ana tek rambut kaya ibu-ibu weda ajare ben minyakan, walise digambar muter endas ya to. Lepane diwawone tekan manyaran. Kowe dandan ayu-ayu ki ngopo? Apa rumangsamu nek wis dandan ayu-ayu ki terus corona minder delok kowe, he? Angger diomongi kok akone kenceng ra trimo. Kowe iki ngopo to kok cangkeman? Dadi wong lanang kok turah itu? idu. Wong aku dandan ya ora trima gur Aku ya nyenengke awakku dhewe ben ketok ayu. Toh nek aku ayu kan ya kowe iki seneng leku, lemu gandeng. Ngene Meh kowe dandan ayune koyok piye ya to. Meh lipstikmu kuwi merek Make bedakmu merek Dior. Korona ya ndarispek, ngerti po ora kowe Dasmu yo telingi, wong nang supermarket kowe iki yo raimu mbok tutupi masker. Nek lekku gandeng, malah dipikir aku gandeng wong picek, ngerti apa ora iki? Heh. Angger seselai kaya ngene yo jera trimo. Walise kunceng dituwekuk ngene iki dadi ngelumpuk kaya ani-ani eta. Cuangke ngegrundel langsung menyene-ngene, diajak omong ora semaor malah ngitung untu ya to. Ngono iku angger wis bermutung kaya ngene iki langsung, baru semaor. Ya wis ta aku tak blanjur dhewe. Kono mutune ra sabar ngenteni. Kono aku tak blonjo dhewe wae wis. Ya wis ta kok ora blonjo Sisan kunduran to sagulon lan biasmu pekok ngerti ora? Diajari simpel, dikontes-contestes ra iso, ra mudeng ngerti ora? Preks kudu duh